pembukaan pagi-pagi. Assalamualaikum wabarakatuh. Jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbak Yi kembali. Tanggapan keluarga meriki melihat kontennya Intan. Intan ini dijak Mbak Jessica kemana saja? Pertama Kuwi dijak neng apa ya jenenge? Tumbas, sek Tumbas, pertama Tumbas. Tumbas apa lali Bu? Ya Allah. Tumbas jajan Ya Allah. Tumbas pertama Intan dijak tumbas tumbas baju di fokus ke PSA. Pertama tumbas baju pemirsa. Ya, kan dapat rezeki dari mbak Allah 300.000. Malah ijek luweh digawakno Intan. Walah Mbak Jas dek sampean gawakno neh. Sajane iki kan apa kuwi ora usah sampean anu gak apa-apa. Mending gue tumbas es. Ya kapan-kapan Mbak Jas dan kawan-kawan ditraktir ya ta. Gue dijak tumbas es apa bakso ya. Uangnya masih luweh 52.000 pemirsa, langsung dicelengi Intan. Delehne celengane Intan. Terus dikasih Mbak Indah uang 50.000. Tak kayak nih dompet ibu. Makasih ya Mbak Indah, adik kasih rezeki juga. Langsung dikok ning dompetnya ndekne dhewe, ora dicampurno aku. Oh, terus bar tumbas baju, terus Intan dijak dolan ning gone lali neh. Lali sapa jenenge lali? Kadang ki nek pas nganu ki yo eling pemirsa. Yo. Eling kabeh kejadian. Bu dalane liwate kene. Ingatane itu eling, tapi nek pas dong boh anu nggih lali kabeh, kaya pelajaran diwarai. Jenenge Obi wis terserah. Ngoten niku nggih, aku ya harap maklum. Jadi dibalik kekurangan ada kelebihan. Kekurangannya Intan apa? Kadang ingatannya itu ya ingat, kadang barbar. Terus masalah pekerjaan yang disenangi kuwi ya pokoknya iki pipun ya pemirsa. Harus ekstra bawa ususe ngadepi Intan. Kyubi alias Biantoro. Terus Intan dari sana dikasih apa oleh-oleh apa sama ibu Mas Kyubi mbok tenteng ning kresek. Sing bagus cangkeme gak usah meletat-meletat ngono sing biasa. Itu kok jajan ambek es. Sing belikno ibuke Mas Kyubi. Kyubi. Terus sing mbok tenteng ning kresek, mbok pegang ning kresek apa? Yuk kresek lah. Kresek isine kresek tok. Ora enek isine maksudnya. Enak jajan. Oh lah ya lak jajan tok. Jajan heeh. Kuwi dikasih ibuke Mas Biantoro. Heeh. Ora Biantoro. Biantoro. Lah piye? Mas Biantoro ganteng. Aku gak seneng. Kok perkara kuwi. Lah jarene gantengnya koyo Mas Dimas. Gak sida. Bocah elek. Gak boleh. Intan, gak boleh bilang ngono kuwi. Semua itu ciptaan Allah. Kita tidak boleh menghina. Tidak boleh kita membanding-bandingkan. Semua itu ciptaan Allah. Derajatnya itu di hadapan Allah kita itu sama. Nek sampai Intan bilang, wong kae elek, wong kae kok ireng, wong kae kok kurang pinter, wong kae ngene, membanding-bandingkan itu berarti sama saja dengan menghina makhluk Allah, menghina ciptaannya Allah. Gak boleh kayak ngono. Kita itu podo wae di hadapan Allah podo. Jangan sampai Intan tak kandani, jangan sampai Intan itu menghina orang lain, membanding-bandingkan orang lain. Pamane yo, kae lo bocah kuwi pinter, cah ki kok gak pinter, cah kae lo putih, bocah iki kok ireng, bocah kae lo ngono, bocah ngene jangan ya. Engko nek pamane dibalekno ning awake dhewe. Awake dhewe pamane oh iya ya aku nek dicetot uang loro, aja sampai aku nyetot uang. Kan ya begitu. Jadi Intan tidak boleh
menghina atau mengolok-olok atau membanding-bandingkan nggih. Nggih, oke. Siap? Oke. Terus Intan karo Biantara ndek iki atek iso mesam-mesem pas dijak ning ndi tumbas apa? Tuku maem. Tuku maem. Gacoan. Apa Intan seneng piye? Oh, gak seneng. Lah piye menganggapnya piye karo Mas Biantara ki sebagai apa? Wonge koyo gak ganteng Mas Dinas. Kok lak dibaleri koyo gak ganteng? Maksudnya menganggapnya sebagai teman. Berteman atau sahabat Intan. Sahabatku, heeh. Ya teman ya sahabat. Sahabat. Tapi ora cinta. Enggak pemirsa. Nggih, mohon dimaafkan nggih untuk keluarga Mas Biantara. Jenengan harap memaklumi Intan ini kadang kata-kata niki aku juga iso mengerti pemirsa. Seumpama ada yang pihak tersinggung dari keluarga Mas Biantara kan umurnya lebih kono tanduk. Jadi Intan kepada siapapun ojo sampai mengejek atau membanding-bandingkan ojo. Nah ibarat wong liya nggih monggo soalnya kan kabeh kuwi kan tanggung jawabnya masing-masing. Intan sebagai anakku aku kan ngandani Intan. Gak boleh menghina atau membanding-bandingkan nggih. Ngono, oke? Saiki ki ngene pemirsa. Mbah Ji kan wingi mirsani ning gone HP. Iya. Sing biyen kae mirsani HP ku tak turuti maem ning gone cowek ngono. Dadi urap-urapan langsung dimasak ning dhuwur wajan. Sak sambele urap. Nah, kuwi didahar jere seger. Lah saiki pemirsa. Mirsani HP gambare kuwi bandeng. Dibumbu kuning. Dibumbu acar. Apa neh? Acar kan nganggo cuka, tapi Bu Yuni ape nganggo asem. Kecut ya padha ae seger. Wis ayo saiki tak jak golek bandeng. Request Mbah bandeng bumbu kuning. Intan aku sarapan. Karo kok. Ambil aja dingenekno terus sakit. Ambil apa mang jengane tempe. Sayur tempe karo telur ceplok. Tapi dijak jalan-jalan Mbak Jessica ngono kuwi seneng. Aku ndek mang esuk-esuk WA Mbak Tata. Mbak minta tolong nggih sampaikan sama Mas Marcelino. Insya Allah Intan tanggal 26 bersama teman-teman. Insya Allah Repa takjak pemirsa. Mau ke ngebel lagi lah. Intan ngomong ngene, "Bu sesuk numpak kapalnya Mas Marcelino neh ya." Lah terus aku minta tolong Mbak Tata, tolong nanti dikabarke ya Mbak, insya Allah tanggal 26 ke ngebel lagi. Nggih Bu, seandainya masih ada yang kosong kula dijak nggih purun. Ya kok nek pamane Pak Lurah apa yang lain nggak bisa ikut, nanti insya Allah Mbak Tata takjak. Wis engko tak gantine apa transfer tak ibu sing nganu ngekeki aku ngono. Tapi ya belum ada kabar soalnya kan yang nanti ada Pak Lurah, terus keluarga dari teman-teman ngono. Lah kuwi montore kuwi isine 16. Heeh, wis diitung dhewe kan karo Repa kuwi alhamdulillah pas. Kok nek pamane nek sing berhalangan gak bisa hadir lagi tak insyaallah iki tak gawekno konten gembinjal teh. Ya wes ngono pemirsa kuwi tanggapan Intan. Kok boleh ngene. Tanggapan Intan karo Mas Biantara itu kemarin dianggapnya Mas Biantara adalah teman, sahabat. Iya, sahabat. Dan seru ngono. Lah Intan urung jatuh cinta? Enggak. Dan jatuh cintanya nanti pada siapa? Yang ngenteni Gusti Allah. Ngenteni Allah. Kita bisa jatuh cinta pada siapa boleh, tapi jodoh Allah ya yang menentukan Allah kan. Iya. Bener apa ora iki? Ya malah kleru. Ngenteni Gusti Allah jawabane wis langsung kita masak iki malah ngobrol pagi. Ora krasa kok ya wis 9 menit. Lah enggak boleh diwalik. Oke. Tolong ayo diparakno rono kabeh ayo. Boncone sapa Mbak iki? Anu, apa jenenge Mbah Yi, sesuk ape nek iku lho apa pengurus PWRI rapat membahas yang apa rekreasi. Ya Mbak Nana, sik usungi kabeh sandal rene.
pun paling sesuk dijak. Iya lah. Sopone ora dijak. Iya lah. Wis entek kae. Enak kabeh ijek kabeh. Ijek 2 yo. Nek Mbak, enteni sik. Iya. Sesuk omani ke atas mbakku kok. Iya. Aku duwe WA-ne, Bu. Iya. Duwe pokok Mas. Duwe wis pokoke aku mang golek iku kemiri. Iki jek 2. Iki nyoh ki lebokno neh kabeh. Nyoh. Iki nyoh. Kabeh pokoke. Nyoh, cantolno kabeh. Mbak Nana masak apa? Wes Mbak, iki aku Mbak. Mbak. Ora masak, Dok. Kerupuk ya isih aku. Wallah. Iki. Tambah iki Mbak aku, Mbak. Heeh. Heeh. Iya. Oke, Mbak. Mas Intan gak jajan apa? Mbak, wis dikei wong yo wis. Dia tengok-tengok dikei cah cilik-cilik hari santri ini Mbak Intan ngono terus wis entuk jajan iki. Piye iki? Oh alah ya wis wis ditata kabeh dicandel-candelno. Heeh. Nunggu Intan. Aduh. Duduk. Kan goreng bandeng bandengnya tak goreng. Iki lek ketok. Apa jenenge? Bumbune ya. Ada kemiri sak suci ya, merica, kunyit, bawang merah, bawang putih, garam dan gula. Terus iki eneng godhong, Salam. ini Jahe. ini Mat. terus Lombok. lombok. Ya Iya, sampe tol. rono ya wis saiki kene tadi ulek sing diketokno bumbune ae, Dok. Nah. Kene iki tak goreng bandeng. Aku kok ora nganggo anu, ora nganggo cuka. Nganggo asem. Ini lagi dijahi, bagi pengen seger-seger ya. Walah panggil, udah esok dia panggil. Walah, mau nyari. Ambilnya ini tuh apa Bu? Pak ungkar-ungkar pemirsa itu di tempat sabun ikan. Nah, rewes iki dadak jebule nek tikus apa mereka. Bu mangan apa? Enggak mungkin mangan racun sing itu tumbas kayak sing kotak-kotak biru kae yo, Bu yo. Kak. Kita ya cek utuh ning sore-sore iki tak delok ijek iki. Tak kayak kotak siji. Wes sampe mengguri rantuk-rantuk mundur, Nen. Terus senat-senut iki apa Bu Anggini iki apa ngono Intan yo. Terus akhirnya wah. Masih itu gueret, jrek. Lah kok wis ngene. Turu. Iya. Mati. Tikus sih kategorine iki hama kan. Istilahnya hama perusak kan. Kayak tomat. Terus asem lho. Jadi kedutnya kedut asem agak suka. Saya aku suka nggih monggo, tergantung selera masing-masing ya. Ini kalau terus saya ini digeprek. Prek. Terus iki terus dimasukkan. Iki dibongso terus dimasukkan. Wes tok bongso. Sekarang kirene. Aduh, Ini apa dong? tak nggo ngatuk. Ini cepat nong. Ini tak kayak jahe. Cuma jahe tak potong-potong lah. Contohnya digoreng. Kung patang, kung wayang malu ya. Terus sama mentimun. Mentimunnya kan cilik-cilik. Jadi ini isinya tak elok nah tapi baik. Terus buat tumbas mentimun. Gue ribah namanya.
Ya, Lombok Mbak Dong Salam masuk. Nah, ini Intan yang mengambil alih dapur. Mumpung gelem disyuting pemirsa. Wis, kan baru tak umbah to, Nduk. Iki toh? Iya, sik dong serang-serang sik to, Nduk. Nah, hadap ke sini. Dong serang gangsreng. Lah, ora usah terus nganggo ngono to. Lah ya. Nah, sereng gong serang gangsreng. Sereng gong serang gangsreng. Ibu mau mbok tekoki apa? Ibu duwe nomere sapa? Mas Marcelino? Iya. Bukan duwe, orang duwe. Duwe kan Tata Janeta. Mbak Tata sama dirasani intene. Mbak Tata Janeta. Wes dah masukna timune. Nah, aku sayangnya. Jos lah. Engko terus dites rasa sekiranya wis top, wis pas. Terus bandengnya dimasukkan. Ini ben rondo setengah mateng iki lho nduk timune, Nduk. Sedikit penyedap. Kok ngene ta pemirsa. Ini nanti bandengnya terus dimasukkan. Jenenge acar bandeng. Kuning. 100. Ambune harum sekali. Enek jahe, kecuce nganggo asem. Ki aku golek durasi 4 menit. Nende? Yo ning iki leh ning HP iki lagi entuk 2 menit, guys. Awakmu bercerita apa ngono lho? Cerita apa? Iki engko lak tekok to. Ibu pengen gawe konten apa? Ora roh. Ku sore apa? Oh, gak roh itu. Ndek, sore Intan bajuke mana sing dibelino? Pakai ini mbak. Wis Mbok cuci. Kowe mbok cuci. Ki engko wayah ibu nyetrika ya, setrikane ibu wis Lah kuwi gak ngenteni kae. menisan, ya berarti kok sore ae lah. Weh, njuku anu sendok dites rasa. Minta tolong dipono ya. Iya, tak tolong. Iya, dipono tolong. Sendoknya gede sama kayak Tak padha sapa gedine. baji. Lho yo. Ya aja terus ngono apa. Pas sendok gede kok gedine sak padha bayi. Aja ngono, ibu yo gedhe kok e. Madhep rene. Enak ya? Ya ora ngerti. Coba nek ibu rong rasane piye kok. Sik ah. Sik tak genteni ibu. Seger tan? Nah. Mantul tenan kok em. Nah. Mantul tenan pemirsa. Kondi tak jak penutupan kok ini. Oh, bayi. Anu ngambil timune Mbah Yi. Lah itu masukno. Wes nanti masukno bandengnya dimasukno. Mak jelegur alon-alon. Sret. Nah, terus di anu alon-alon. Apa kuwi? Timun. Karo bandeng. Jawabannya hijau. Ijo. Sing iki Mbah Yi, Nduk. Mbah Yi pengen dahar ngene iki. Wes, terus dimatikan. Terus dientas. Tapi Hati-hati. Aku ki mbok kancane iki seneng. Muga-muga ya kita semua tidak seperti daun salam nggih. Nek manfaate wis bar dienggo penyedap, wis seger terus dibuat. Mboten nggih. Semoga kita dalam pertemanan, dalam apapun tidak hanya untuk dimanfaatkan saja. Apa to, Duk? aku ning kene. Wih, mantul. Saya Bu. Diceluk neh. Walah ya. Ya wis gak usah, wis aku tak ngonten sak bar iki. Dikon njukukno timune Mbah Yi, terus ngetero timune Mbah Yi, terus dikon apa neh, Mang.
Ya wis tak kontene dhewe. Aku ki jek golek 2 menit iki pemirsa. Aku jenenge wangi pemirsa. Apa iki? Nyah ki atur Mbah Yi ten. Yo wis cek dikongkon Bunda. Untuk Mbah Yi. Iki sisan nunut dikon Mbak Wi ngetero Bunda Mbah Yi apa? Timun lagi yo timun olahan timun go Mbah Yi. Lho ku piring kuwi. Yo ora apa-apa lah nek piringem kena apa? Maksudem piye? Apa-apa? Kan wis diomong Ibu, apapun itu nek dipinjem tidak apa-apa. Ora usah jahat. Piring dipinjem Mbah Yi yo gak apa-apa. Ki kok dibalekno diganti disalini piringnya Mbah Yi. Ya wis dah tutup. Pokoknya saya minta maaf di pemirsa atas sifatnya Intan yang mungkin bagi orang-orang tertentu belum bisa menerima darani kedonyan dan lain-lain karena piring atau sandal atau baju atau apa yang dibawa pasti di tekokno kuwi piringku Ibu. Tapi sebenarnya Intan ini nek masalah makanan gak pelit. Loh, lah kok ditinggal? Tak jak penutupan sih. Memang harus pelan-pelan ngandani duduk, iso duduk kene ora tak nggo penutupan. Jadi memang harus memberitahunya itu harus pelan-pelan. Gak apa-apa Tan, piring dipinjem Bunda Dewi atau dipinjem siapa, gak apa-apa. Itu gak bakal dipek. Terus engko nek bar yo dikembalikan. Nek pamane ora dikembalikan aku dipek yo ora apa-apa wong yo Intan piringnya. Sekali lagi mohon maaf nggih mungkin karena saya kurang tegas, kurang disiplin, kurang baik dan masih banyak kekurangan lah pemirsa saya sebagai bapaknya Intan, sebagai ibunya Intan, sebagai temannya Intan, sebagai musuhnya Intan, sebagai apa-apanya Intan itu pada saya yang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Demikian nggih konten cerita siang ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang saleh-saleha. Intan pamit dulu nggih pemirsa, ini mau memberikan request Mbah Yi, timun kuning, bandeng, dan timun kuwi. Oh, mang Intan diceluk Bunda Dewi kon njukukno timun sing ning omah ngarep, terus digone nguri, terus diantarke ke sana lagi. Ya sudah. Intan pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.